Ini kaya udu buta to kan. Oh, randake Semar ora. Kae mungsuhe Siluwun Puntadewa. Terus Siluwun Puntadewa kon nyembah buta kae. Kon pasrah pati urip. Mengko ora buta kae kalah. Apa iya, Pak? Domongi kok. Bisa kacakan cuman gak, Mas? Ayo ndak serak jenangnya adem. Wong edan ora tak maju bengke. Opoi Prabu Puntadewa. Kowe sapa? Aku Jajal Werko. Jajal Werko. Iya. Ayo di Semar Badrana ya. Tak cekel bakal tak nggo ganjel isi ning wadukku. Jajal Werko yen to pancen arep mateni kelawan Semar. Jernyatane Semar kuwi Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Yen to Pandhawa kelangan Kakang Semar. Pepes bayu kang tapis ora bakal duwe kekuatan. Mula tinimbang Semar ingkang tekaning pati aluwung Puntadewa sakadang ingkang mbok sirnakake. Ikhlas karo nyawamu. Ora ikhlas sebab apa? Mapan lak gagrak dadi sen-sen ing wadukku. Namung sadurunge kepareng aku ngaturake sembahku marang panjenenganing Sinuwun Prabu Jajal Werko. Iya ming sampeyan ingkang bisa nyuwargake kelawan pati ning Puntadewa Sinuwun. Waduh mati aku. Apa Prabu inggih yayi? Kenging menapa paduka ingkang wujud raseksa? Krono nami panjenenganipun Iwang Jatimurti menapa ing dados gegayuhanipun Semar menika kedah nampi cobi. Nyatanipun kula ingkang kadhapuk supados dados pacobaning Kyai Semar. Lah kok jebul malah para Pandhawa ingkang saged nyingkiraken pacoban wujud ing neraka ing Ndarawati. Satemah kula wangsul kok wujud kaya wingi uni. Inggih Kaka Prabu. Apa niatipun Semar Badranaya menika kandhas dumugi ning batos mboten gadai niat menopo-menopo kejawi amung ngambangun desa Karang Kadempel. Yayi, wonten dawuh. Menawi mekaten kliyan ana kula manunggal wonten ing Karang Kadempel, monggo Kaka Prabu kula dherekaken. Dene ndara-ndara kula sampun sami ngestreni anggen kula miwiti mbangun desa Karang Kadempel. Iya, Kyai Semar.
krana kuncaraning desa karang kadempel bakalan nyembuh wibawaning Ratu Ngamarta. Semono uga aku, Kyai. Sing gedhe pangapuramu yen tak aku mau mung dinawan dening Wang Pikulun Jatimurti. Nggih. Kula wis ngertos. Sekar pelemper tangga jiwuran Sekar Jambu Dipa Nirmala. Jebul dados papan pandelikanipun Sang Hyang Pikulun Bathari Sri anggenipun loncat sawetawis saking negari Ngamarta. Samangke sampun kondur wonten negari Ngamarta karang kadempel ing kinarya marga tindaking Bathari Sri wekasan mangsawang dhewe ndara reja mulya napa sing ditancepake iso tukul ngrembaka woh-wohane. Iya Kyai Semar. Mula gandeng sedaya sampun paripurna. Nek wonten lepatipun ingkang abdipun Semar kula nyuwun pangapunten. Kinarya sesanti Sura Sudira jane Kang Ret suh brasto kaliyan kula Darmastuti rahayu samya makarya rahayu ing samya pinanggih. Kula nyuwun pangapunten enten lepat kula pribadi lan kanca-kanca anggenipun atur pasugatan dalu menika Ndara.